Kapiarso. Bupati ning saking para kanca seni. Saking bumi kencana pangluri budaya cawi pamriti melestari ler kapiar sosorane moncaranane ngaku thank you.
Turun punggung, turun panggung.
Ayo Wulung. Ayo sih. Salam perkenalan konco-konco. Hai Mam. Ya bareng-bareng. Hai. Wis to rasa VIP iki subscribe ya. Ayo Karisma official. Ayo Dok, mudun. Wis to ora apa-apa. Engko tak kancani. Ayo. Hei, diam blang am. Ayo iki sisan. Satu lagi. Wis. Ayo, Dok. Engko jenenge napa tripon? Kene lho. Kene lho. Ayo sampean dadi pisan, aja nang mburi. Mau tak bagi kita tak kenal ni karung gini. Kita ni apa ni? Amo masuk. Iko kacau-kacau ni para pemuden. Ah, para sedulur kafe. Pada mesur yo. Singi nari awak dewi. Iki si ono lugu kindo. Iki si enek luguan. Orang sana buri. Bagian kita angin kita angin ini kita angin ini jangan ini aja kan aja kan aku lagi ini bagian aku dewi nak ini calon generasi oh sedih yang ini ki rapenal lelah rapenal panas ayo padang izur yo Thank you.
Iki diterusne siji meneh. Iki masing bagian sorot menyorot. Kalau nyorot itu apa ya bahasa Indonesia? Anu, kalau nyorot itu ya jenenge nyinari. Terapang ya. Iya, terapang. Terapang ya, Dek. Asik. Ayo, Bro, diterusne. Sing sikrak-sikrak ndang dene. Manut sing gamelan kene sing sikrak. Ayo, Cen. Rungokne. Yo. Thank you.